Semono wong tuamu nganakake Kisaimbur marang sapa wae Ramawas sing bisa ngundurake kowe lamun to wujud jaluk bakal dicodohake ening sing bisa buku Saimbara iki mula gelem ora gelem dina iki kowe kita pundhut garwe. Dina iki kowe durung saku. Yo. Aku saku nganti pawangsulan. Tak weni wektu 4 menit. Anggo weneh pawangsulan garap. Nanging lamun pawangsulan nyonyok marang rasaku, ojo takon dosa. Ini baraku kenang samsumpanya ini. Aku cuma bisa barangkan melakukan dosa tak kisah. Nanti sarangnya aku bakal kasih orang kalah. Mas Jolo sudah merah banget mati. Nganti kowe ndakwa karak sing kaya apa dasare? Dasare kang tumancep ana angganing sedah merah. Usahmu dulu lapak. Patih Jodosuro, siung laut, legermu menungso. Ing tenane kowe kepanjingan iblis jajilanan. Umpama aku rikala semono ora manut lawan kowe. Mbok menawa ora nganti ana kedadian nganti tumpes kampes putra-putra kowe ndapak. Yen kowe ora trimo arep apa, siung laut? Kowe kudu mati, Semetan. Hancur mati. Hancur. Siung laut sing mateni aku. Amun kowe sabelo karo siung laut, apa kelakon? Ulung. Ampun Gusti Patih, ampun. Kula mboten wani-wani kalih sampeyan. Ngetek. Nggih. Kula ampun dipateni. Sawetara diroti. Biasaken dawuh.
Kabupaten Blambangan Komplang. Lan dina iki aku kang jumeneng Adipati Kabupaten Blambangan kanthi jejuluk Adipati Joto. Lan kowe dina iki tak angkat dadi patih ing Kabupaten Blambangan. Kula dados patih. Yo, Matur nuwun Kanjeng Adipati. aku kepengin ngerti yo bektine patih lan sembahan kepiye. Gesang lan pejah kula abdekaken ngersa panjenengan sarta menapa kula gadah panjenengan suwun badhe kula wulungaken. Ngono. Upama kowe duwe tak jaluk ngene iki. Badhe kula wulungaken. Yen pancen kowe ngono aku njaluk bojomu. Bojo kula. Yo, Mbok nggih sanes. kali iki. Kowe gelem apa ora? Nggih. Badhe kula sagahi. Tindake. Wis tak jalu. Aku kok kon mulai ini nganggo cara piye? Lejane ana apa to, Kak? Kanjeng Adipati Siung Laut iki wis tumekaning pati. Dadi Blambangan sing dadi bupati dina iki Patih Jotosuro dadi bupati. Saiki Kakang uga diangkat dadi patih ing Blambangan. Dadi patih. Malah ya syukur mundak pangkate akeh bayarane. Syukur piye? Jane aku dina iki ya seneng ya susah. Kok ngono? Senengku pangkatku mundak dadi patih. Ning susahe syarat-saranane aku kudu mulungke kowe ning astane Bupati Jotosuro. Aku? Walah. Lah terus sampean pawangsulan piye? Yo aku yo ngungso palangsulan ning aku bakal nantu kawan kowe wis dhisik. Ngono kok dadak kok tamtu aku ki bojomu. Saiki ngene yo. Ngene. Mumpung durung kesusul Bupati Jotosuro. Ayo minggat wae. Ayo. Gendong! Nggih, kula Kanjeng Adipati Jotosuro. Nalika kowe ngripit karo bojomu piye? Dereng kula tantu, Nun, dereng kula ripih. yen ngono cetha. Ayo ana tetembungan luluk lukang. Ning arep katone kowe mundu-mundu nanging. Sak buriku kowe bangka. Nggih, boten kula selaki. Pancen garwa iki kena diarani sigarane jiwa. Yo, Sedumuk batuk sinari bumi. arepmu Cilik didumuk gedhe nganti berangkai tak rewangi pincating. yen pancen bojomu ora pas lagi karak. Kapeksa ing papan kene bakal tak tukeske. Mikir. Kurang ajar kowe Jotosuro. Aku sing melek urip malah mau pateni. Anakku isih cilik piye. Nah, ngeling-eling kowe wis mateni aku besok. Matimu wis dene lara. Ora ngandel
sing tak tresnani krinciku ucap lunga mangetan Surabaya terus beli mengulon menyang Bandung orang ketemu terus aku neng Jakarta sebul ora ketemu aduh kinciku ojo godho aku terus beli yang semerang kinciku ono kandang Cepulane krusak-krusuk keburu nafsu pungkasane montang-manten ragate ake aku dhewe sing kebanten Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kula hormati sedaya tamu undangan ingkang sampun rawuh wonten dalemipun Bapak ingkang kagungan kersa panjenenganipun Bapak Sudiono. Leres Bu, Pak Sudiono nggih. Pak Sudiono duwe gawe napa niki? Sunatan. Wah, tak kira ngantenan jebule sunatan. Mosok latihan bisu kowe saiki? Wong iku lho do gremeng tak ingetno ae. Gremeng perkara apa? Ndelah. Gremeng masalah apa? Sing raya sapa wong ngomongane semut-semutan? Ibu-ibu iku rasan-rasan. Rasan-rasan. Menawa batin ngene. Wah, sendor kok baguse ngono ya. Nek didelok kok sedotan. Ana bagus kok didelok kok sedotan. Iki Pak Bi duwe gawe sunatan. Duwe gawe sunatan. Sing disunatno. Sing disunatno putrane nggih Bu nggih. Iya mosok tanggane keku ya aneh. Loh, biasane iki kan enek nyunato putune ya enek. Putune. Lah aku wedi nek salah kan lebih baik tanya. Asmane putrane sinten, Bu? Hah? Iki lho cah cilik-cilik lho mesti roh. Sapa kon jenenge? Hafiz. Siapa? Dek Hafiz. Oh, Dek Hafiz mandi ku tolong ibu. Habis mandi. Iya Dek Hafiz ingkang disunatke donga pamuji muga-muga wis kasembadan. Amin. Apa sing disunatke apa sing disedya. Amin. Dek Hafiz saiki wis dadi bocah sing apa jare nek ngarani kae bocah sing ahil balik. Akhil balik. Wis kudu pinter, kudu ngerti endi sing salah, endi sing bener. Spesial kangge panjenenganipun Pak Yono ingkang kagungan kersa, matur suwun Pak, pun diparingi rejeki cara gak ditanggap ngono aku ya tengok-tengok omah. Pom ora ditanggap tengok-tengok omah ya. Iya no, ora ana tanggapan lah apa ya tok kene paling aku ya mara ning daleme Pak Akuwit maca ngocet Brambang. Lah ya iki lho bareng kowe muni ngono aku terus iso berpikir. Nggih sungkem Pak Wit. Ki delok meneh ketoprak arep prainan. Prainan. Aku arep buka bisnis aku.
ben supaya nek ketoprak wayah prai ora kanggur. Lah terus bisnis apa nek wayah ngene iki? Aku arep dodolan minuman, Pak, delongkas kasasi poso. Minuman. Minuman Coca-Cola, Fanta, Sprite. Oh, as aku poso-poso ameh dodol arak karo kawak-kawak. Ya ora entuk to. Nek gak roh ya ora apa-apa. Mbah. Dalem, Mbah. Ya wah Gusti. Non iya. Aku sing taksir iso topine lho. Mbah. Sing taksir topine sumpah. Sampean sinten asmane? Galo. Gano. Napa-napa, Mbah? Kawin kontrak karo lagu Mbah ya napa ora, Mas? Jalukane kawin kontrak karo lagu Mbah ngono, Mas. Nah, ajeng nyawer. Wah, nggih matur nuwun. Nah, iki sing siji iki. Ya, dua kali. Matur nuwun, Pak nggih. Kawin kontrak karo lagu Mbah. Ya. Lagu Mbah iki nadane ning apa? Sing apa sing penting lagu dangdut apa campursari apa Jawa. Wis pikir sik. Kok 3 dina. Kok suwe men ta 3 dina? Lah ben kok terus dikeki sing ning pon. Oh, balane sampean. Kancane sampean nih, Pak. Di sini wong ngono kok mbok omongno lha ngono. Iki mang badi pira kok mbok dumno 50-an iki. Wis badi akeh to. Jane. Lho wedhus iki. Wedhus sitok kok. Nggih matur nuwun Pak, mengke lagune diaturi nggih. Spesial kagem dulur-dulur. Senengane apa sing siji mang? Dalam Gude. Iki ame do arisan ta apa? Tresno Waranggono karo apa mang? Karo kawin kontrak niku Jenengan duet apa? lho, Pak. Tambal ban. Jenengan non Caping Gunung. Caping Gunung Apa tambal neh, ban. Wes. Iya. Caping Gunung tambal ban Caping Gunung Tresno Waranggono. Terus Wis 3 iku wae. engko nek ana neh gak tukokno kaset ta wis no. Lah wektune ya ora nyandak. Alah wong Kok nek ketoprak. ora nyandak ya engko bengi dilanjut neh. Oke, iya ya Bu, engko Caping Gunung karo tambal ban dadekno siji. Ah, wis. Tresno Waranggono. Pun nggih, niki ngono. Ayo. Lho seseh. Lagune urung diwenehi kok. Wis mlebu. Ditukokno lagu. Lah iki lho senengku karo dulur-dulur mriki. Ya aku ya seneng nek disawer ngene iki. Nggih Bu, matur suwun Budhe. Insyaallah. Matur nuwun, Mbah. Apa wong nanggap ya ora tau mbok dono aku. Muga-muga berkah sumrambah keluargane sing kagungan kersa. Amin. Muga-muga bar nanggap ketoprak rezekine ora luka ning tansaya kebak. Amin. Semanten ugi kagu adikku sing ditetak. Dek Faris. Dek Faris muga-muga dadi bocah sing pinter, dadi bocah sing sukses, iso mikul dhuwur mendem jero derajate wong tuane. Amin, alhamdulillah. Wis sing penting awake dhewe iso ngibur dulur-dulur Sriwedari Pagak. Balik bolak-balik sowan rene neh sasi iki akeh ra umum. Pokoke kene iki kaya keluargane dhewe kok. So tanggal anu rencanane Mbah Wit lah ya ben nimbali lah ya Mbah Wit. Mbah Wit ajeng nimbali. Iya, alhamdulillah. Kon anu tapi ora ketoprakan. Loh, lah nanggap apa? Kon jupuk brambang sapak-sapak. Ki mangrembug apa to? Nggih, mboten rembukan jagongan. Niki wau lho, dulur-dulur mriki saking senenge saking kangene karo Wahyu Manggala, Bos. Nggih. Jaluki napa lagu-lagu tawa gedeng. Ya engko ana Caping Gunung ditayukno ya ora apa-apa ya, Bu. Nggih. Caping Gunung. Terus tambal ban. Tambal. Bapakku sing ganteng dhewe mang bathi wedhus. Tresno Waranggono. Tresno Waranggono. Waki, Bos. Lah nggih. Dangu mboten sowan iki kanugrahan lho, Le. Nggih. Rumangsaku rak iki sunate Kang Kolil lagi. Wong sing ngandani aku iki panjenengane Mas Kolil. Ternyata putrane to sing duwe gawe. Nggih. Alhamdulillah
Wis muga-muga berkah barokah wae. Amin amin amin. Daleme sing ndi to? Sing niki. Niki, Bu. Oh alah. Luar biasa Caca. Lho niki daleme Pak No. Nggih. Omahe sapa? Nun? Omahe sapa? Pak No. No sapa? Suryono mbah sapa mang? Lah nggih wong Sudiono. kono kuwi ya ora tepungan, ra kenalan kae lho Pak Kolil nganggo songkok kok macem ra karuan. Aki panyuwunane apa mau turutono wae? Wagi, Bos. Tambal ban sik. Wis Tambal ban Caping Gunung. Caping Gunung kok ditayupno karo bapakku mang jaluke jane loro ting siji engko bengi sing siji dikai saiki. Kenapa? Tresno Waranggono. Sida pira? Tresno Waranggono sik. Ya lagune loro. Lah ya kabeh-kabeh do nyuwuni lagu ya. Nggih sing diparingi kok Tresno Waranggono terus tambal ban. Iki sing diaturi sing pundi sik? Sing tambal ban sik ya Bu. Tambal ban. Sing kena nganggo musik. Monggo. Gak iso nganggo musik, nganggo tontongan ta apa. Kowe seneng omonganmu iki. Lah nek nganggo tontongan terus diketahi tuk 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 balik. Nggih wis donga pinanu, donga selamat ae sehat kabeh. Sing penting diapus wis kelaksanaan panyuwunane turutono ya. Siap Mbak Tambal ban. Iya bener iki Bu. Iki Bu nggih. Nggih. Hey ha hey hey ha hey hey ha hey. Aku iki tukang tambal ban. Uripe sandalan-dalan. Golek kaya duit sing halal. Pampir cukup akan dosan dan lampahan. Aku iki tukang tambal ban. Rezekine untung-untungan. Nasib apa duit kampungan. Kuasa apes wetengku krasa goncongan. Mak cedor ana ban pecah. Iki mesti rezeki teko. Mak cedor ban pecah maneh. Esok rezekine tambah numpuk. Tambah numpuk. Karo joget lah.
spesial tambal kagem ban. ibuke sampun. Wis tak aturi. Nggih. Wis Caping ya. gununge mungkin tayub nggih. Caping Nggih. gunung. Caping gunung mengke tayub. Mbah Iki, Mbah Kong Trisno Waranggana. kudu ana wedoke. Wedoke. Sing gak nganggo wedok lho, Mbah. Sing gak nganggo wedok ya. Dikei lah ya. Dijoli ya. Oke. Kan ngijoli sigit mengono sigit. Di sigit. Get, ayo get ijoli get. Kayak vokal Mas. Mungkin Ijoli iki. terus tayuban. Tayubane caping gunung get. Lho wis teko kene tayuban dhuwur. Mbah Kong iku ijoli lagune sing gak nganggo wedok apa? Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya. Njaluk Mas Ari nyuwun Mas Ari. Dulur Mas wedok Ari saking Kusuma datangan. Wijaya. Ngada cewek. Ya apa ya apa ya apa ya apa ya apa. Lah cah iki kok akas men to sapi kok iso digawa ngalor ngidul. Luar biasa tenan. Iki ana dulurmu saka Mbaju uga Pak Carik matur suwun. Oh nggih dulur-dulur Mantap, baju sembah Mbajeng. suwun rawuhipun. Iya langsung yuk. Lungguh bekalan semi
Mergo panjuwunan sing banget iki. Yo akeh pungkasan sunane paringono caping gunung. Caping gunung langsung tayubna mawon. Nggih, monggo. Mengke kersane lampahan Nggih ya, Bu, caping gunung ditayub. Nggih, yuk. Langsung yuk Mas. RHS Production. Budi Batak WML ting. Kantong melu. Iya, no kantong. nenggon penake kok bingung ki. Nggih matur nuwun pinanggihan mangke dalu malih nggih Bu nggih. Yuk Mas yuk untuk elak monggo.
loro mbok kena kabeh. Kuwi manukku. Lho, iki sing oleh aku ya iki manuk. Gawa rene. Kok enak temen gawa rene wong sing nyetel iki dhisik aku kok. Lumrahe sing duwe manuk iki wong lanang dudu wong wadon kaya dene kowe. Lah iki ngono ora lumrah, mergo iki manuke gedhi, nek wong lanang iki manuke cilik. Tak takoki. Apa? Yen kowe duwe manuk, manuk iki panggonane ning ndi? Loh, lah kowe iki lak ya wong lanang kok takok manuk panggonane ning ndi? Nek aku mesti ngerti. Ning ndi? Manggone manuk iki ning tengah. Ning tengah wit kono kae mau. Tak panas ceblok. Ya kuwi manukku gorene. Lah wong sing entuk ndisiki aku kok arep. Kowe nek ngeyel tak pradolke bapak kowe. Loh, Bapak! duwe bapak. Kenapa? Nakal, Pak. Kenapa, Le? Nakal kae. Ngapa? Pacakane wong wadon ning nakal. Hei, kowe wadon kok nakal ngono. Lho kok aku iso. Manukku digawa, Pak. Hei, mana ya anakku rene? Lho, Pak iki Manukku Manuk anakku malah mbok gawa iki piye? Pak. Lumrahe sing duwe manuk ora wong lanang to. Lah kae wadon kok duwe manuk. Wong wedok duwe manuk lho. Kok ndisiki aku. Kok entuk dhisik iki apa to, Le? Manuk iku mau lek rumana, arep tak golamu. Sampeyan iki ngomong apa? Kemembangane kowe ya. njaluk manuke bocah iku ora alung manuke bapak. Lho ya sawang. Manuke Pak bapak. anak rupane ya. Wah, iki pakmu. Bapakku. Bapakmu? Iya. Rupane kowe bengkel. Ireng. Hei iki pira? Lho, edan ta, Pak? Siji kok telu. Piye kowe? Ya aja menyek karo bapak. Bapakmu lho edan. Rene lho. Jo. Gorene manuke. Jo. Malah tak Iki panggang. ngono, arep tak goreng ben dienggo mangan. Karep panggang kok iso. Oh, aku kepengen mangan lewat manuk. Manuk iso apa? Manuk Iki dhewe. ana kok padha rame-rame ana sak tengah alas ki ana. Manukku dijaluk, Ade. Lho, manukmu jaluk kok ya ora diwehno ki nggo apa wong manuk. Lho, manuk kewan arep tak golek apa? manuk Aku kewan. jenengane manuk napa? Kowe to? Nggih. Pak Kerto. Niku lho, Kang Edan. Edan. Sik. Ini ora kleru, ora salah, ora luput. Iki rak temenggung Haryo Bendong to iki. Oh, gak. Loh, niku gendeng. Oh, Ajeng ngeten lho. nek ngono mireng iki. Mireng. Padha direwang-rewangi tak usadane kanthi sarana tumbak Kiai Pleret mbok no beda waluya satemah jati satemah waluya. Aku apa mau apa no? Sampeyan paras, Pak. Aku bapakmu. Lah iya sampeyan bapakku. Lho kok rame-rame iki sapa? Lho, wong sing arep ngoyok manuk Iki waspadakno sapa aku Bendong. Ki juru. Iya. Aku juru mertani. Banjur bocah wadon ki sapa? Ki anak kula. Anakmu. Pak Kerto. Nggih. Rikala semana sampean tak pasrahi wujudipun nang Jabang bae. Nggih. Kang aran Joko Tegaya kuwi. Lah niki napa? Kula. Niki Joko Tegaya. Sinten, Pak? Wis Iki dewasa. Mbah Buyut niki. Iya, Joko Tegaya. Nggih, pripun? Jeneng kowe kuwi wong lanang rebutan manuk lan manuk. Aja nganti kok teruske jalaran wong lanang kuwi anane mung ngalah lan ngalah. Lah iki ana gawean sing sambung marang ketentremaning negara Mataran lan Blambangan. Gawean menapa, Mbah Buyut? Sliramu kuwi pinangka titise Kanjeng Pangeran Gilang ing Blambangan. Lah tak jenakno utawa jeneng aran Joko Tegaya. Nggih. Aja mung aran lan jeneng sing digaya
dina iki siramu tak pasrahi tumbak Kyai Pleret. Rening Blambangan ana salah sawijining menungsa sukertaning negara ing Blambangan lan Mataram kang aran Jatasura. Sampurnakna ya, Nggih. Nah kene iki. Iya. Kok kabeh. Maju kowe. Ora nyono lele. Jatasura kok pateni. Ngantos kula gerah salah tonu. Niku nggih sing jalari nggih Jatasura kala wau. Ya. Bojo kula dipun pateni kalih Jatasura. Ngantos kula pikir ngrantos dados bento kala wau. Jatasura tak upamake wong nandur kuwi wis mundur. Pak Nggih. lan Arya Gendung, aku pinangka sesule wong tuane Jaka Degdaya. Ngaten nggih. Ketoke anakmu lan Jaka Degdaya kok mambu ati. Oh ngaten. Iki mambu ati piye? Seso ingkang nglampahi. Kula niki tiyang sepuh namung manut. Kira sangok-sangok. Takon iki seneng apa ora? Ora. Karo iki lho anak wong edan. Oh anak kok bento kok. Lho saiki waras. Wis Mane wong bento Wong gak saiki wis Oh, waras aku. pripun, Mbak? perkara iki ora sah dibacutke jalaran kabeh iku maus nempuh ujaring tugasan. Negara Blambangan lan Mataram wis padha tentrem karana patine Patih Jatasura. Yo, muga-muga kaluputan dikubur ana ing bumi Pangapura supaya tuwuh ing Karahajon sumambrah ingkang hamengku gati slamet wilujeng ora ana setunggal alangan menapa-menapa dipun tebihaken saking bilahi dipun paringi rejeki ingkang barokah. Rahayu, rahayu, rahayu.